Rukun Islam. Riki, mangga betah niki. Betah ingang niki mawon. Kang limo puniki. Katindak nomring poro sesama aja padha ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang ka telu Ramadan nindak no poso papat jahat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Yeh, monggo ibu-ibu sekandi aja dielek-elek wae ari ya piraswane Pak Anom.